Yo. Yo, os. Oh, la. Ôi. Yo. Ya. Ôi. À ơi. Ơi ya. Dai, ôi, Ơi ya. ôi. Ơi ya. Ôi. Yeah, o, Os. yeah, Ôi. o, Os. yeah, o, Os. o, Ôi. yeah, o, ha, o. Sơ, yo. Ê ơi. Ê ơi. Yeah, Ê ơi. sơ. Oi, lah. Atur posisi. Sekar kenongo. Ya, oh. Ya, Sololo. Ah, sololo. Ah, sololo. Ya, oh. Ah, sololo. Os. Ya, oi. Jumakan ing ayudya nangge para tama sigra rampa aglaring baris agayai termaning satriya. Ya o Os. ya Ya, oi. o
Sumangka ing yuda sang satriya tata Ratapi ingkang sumpah prajurit Satya bela bangsa Wilata ing nyawa Datya prataruna kusumaning bangsa Jaranku cah jaranku ngono Pak Yanto pesene. Jaranku cah dadi pitik cah. Ndak kena cacak. Jare Pak Topel jarane Simbah. Buyut. Yo, Ya oh, Yos. Ya o. Hei. Oh. so, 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 so,
Yuk. Os. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Suruh lupa tak lupa-lupa, suruh lupa tak lupa-lupa, makin hari makin disayang, makin hari makin disayang. Ya, woi. Cari manis kebon melati, ini saya cari. Kurang manis. Manis kebon melati, melati suka. Wong manis siap. Saya cari manis kembang melati, saya cari Reket tegu ya, ya. manis kembang melati, melati suka. Oh manis hani namanya. He ah he oh ya ya oh. Ya, woi. Yuk, os. Bundan, aku. Di mana ada Jarod Bisma sama Feni ada. Bunda. Nabe. Lo Ya, woi. Woi. Ya oh. Ayo ayo kopyo gawe Kupon namun satu rukun, akeh kan kayuk yun. dadi srata iku ayo nyawiji ing panemu condonge kalbu. Ya ayo. Galo, ha, oi. Ayo, ayo, kopyo gawe Kupon namun satu rukun, akeh kan kayuk yun. Dadi srata iku ayo nyawiji ing panemu condonge kalbu. Ya, oi.
Ôi. Ơi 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 ơi. Ơi da. Ê ô. Dữ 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 dữ. Dạ, quay. Hứa. Hứa. Dạ, dạ. Oje, mbok menawi penonton ingkang kicalan kunci menika wonten panggung samangke saged pun pendet menika merek Honda. Ah.
Ostro Wanudya.
wis tolak balak ing sengkala Dosang papa dosang popo kang rakit tata sesaji kanggo srana kenira song pamuji meminta nugroho saking yang widi kinapurna geni ratarepe panjangka pinantuwa berkah basuki yuwana kang becik ketitik kang ngolah berkah ketara sesti reya Bos. sayang oh ya yoi yoi spesial lagu cinta tak terpisahkan untuk Mas Riko ya sama istri semoga cintanya abadi amin selalu diberikan kebahagiaan Dino kadulane ati tegane nyulayani sajimu sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudino kadulane ati tegane nyulayani juga pesene aku tresno lelakno aku lunga hadiraku tandang rasa rasa terenda cintamu sudah kebenaran aku cuma berkaitan juga pesene aku tresno lelakno aku lunga Tresno iki kudu dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan Redem hatiku dan aku melayu dan tanggung jawab bukti palsu. Kalau aku cinta beneran pastikan ku buktikan Jas
kedulane ati tegane nyulayani yo so yo yo Bukan mesene aku tresno kira kuat kadang rasa rasa terentang beneran aku cuma tuan mainan bukan mesene aku tresno Ora apa-apa. Pun rapapa. Iya. Ya karang penak lagune iki lho, Mbak. Sakbeke dipotong ora apa-apa. Zee. Kok sak bayarane dipotong? Ya untungna aku kirong mengo si dalan sambel ki ya. Untungna kirong Udoi, mau nek ngono perawirang Lah aku ya kaya cowok Yanto cowok 50 ngono ra yo bubar aku, Mbak. Mas Jarot. Dalem, Pak. Sejune iki iso ngontrol wadah kacang. Zee, untungno ya. Pentingnya ngontrol wadah kacang nih ngono kuwi. Diperjelas wadah kacang ki apa? Ya, niki lho Pak, niki lho. Ya sampun katur cinta tak terpisahkan menika ngaturaken sugeng rawuh dumateng penonton ingkang sampun kersa rawuh keraya-raya menika wonten dalemipun Bapak Hamengku Gati kanthi adicara pesta pernikahannya Mas Viko dan istrinya Pak ngatur sembah nuwun. Mbak Puji. Ya Mbak Puji, sesuai lagunya cinta tak terpisahkan mugi-mugi mboten kapisah dening masalah duniawi. Allahumma amin. Ya, lalagon sak candhaipun derek kanca-kanca di Puspamuda mbok pilih sampun pun peratitesaken. Ya. Denok meneh. Oh iya. Belum Denok belum keluar, Pak. Oh, urung. Belum. Tadi cuma buat improvisasi aja Denoknya. Oh iya. Nggih. Penangane Mbak Penny. Ya. Oke. Karo Oke. jaluk saweran to Mbak Penny. Alah ngendine Pak. Pokoknya nek sowan ning kene iki kok bateh dhewe ngono ya Lah Pen. iya nek dinae ya ditampa. Kene ora ya kok mbangeti. Ora ya kok. Gene ora yo njaluk ono mesti. Ora rak njaluk, Pak. Aku ora njaluk wis diparingi Pak Yanto. Besok Yo to. kapan DPM main meneh? Beuh. Monggo Isik- gek Mang nanggap. Isik telung job. Neng ndi Pak? Kok aku Ora nang ngerti aku. rungu. Aku entuk bocoran telung job. Oh, tompel ki gawe-gawe. Gawe-gawe. Arek ewo dhewe ya tompel arak tetak. Anak mantu Mantu. Ya lagunya apa iki, Denok? Ya, Anakku monggo. ya wis gedhe lho nek mantu ya wis wajar. Oh iya. Oh iya. Ayo simbah kakem kuwi mau. Sanggah. So, wasih. Ada DND Audio Sound System. Juga ada Dwi Puspamundo. Sekar ketemunya Indonesia Bro. Ada Mbak Penny Puspita. Ada Mas Jarot Bisma. Terima kasih. Ada Pak Tompel. Hey, oh, Sayangku sedang dewe kurang apa bakal tak usah ibaratnya sak isi bumi gue kowe
Sikat yuk. Iya, iya, iya. Di pos pemodal iki. Ada MMP. Mobile Mampir Production. Ya, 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 ya. Soy Made. Satu kali lagi bro. Sayangku. Iya, sayang. Iya. Sing Oh. dhewe. Urut nopo bakal tak usahake. Selate saisi bumi go kowe. Yo. Iya, iya, iya. Akan Bungaku tembus tekan kayangan. Krungu swaramu, swara tangisanmu. semuanya tangan di atas. Ora bakal suwe lautan maisi. Ukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gejene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gejene rasa sayangku. Kalih lelagon sampun katur menika wekdal pun konduraken dumateng bapa-bapa Bapak. Oh nggih, wangsul wonten ngarsanipun Bapak. Bapak Biung. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammad. Tombo ati iku ana 5 perkara
Yuk, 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 yuk. O ayo ayo awas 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 yuk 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 yuk. Ya, os. Iki sing dadi tambah dadi apa kepiye? Tetap ra iso. Dong iso. Yuk. Hei, Des. Sesok tak genepi, Mbah. Apa? Ora iki lho. Joget ya. Joget. Se. Yo. Ya ya. Oh. Iyo iyo. Eh. Jakarta, Bogor. main travel. Aku kira sayang guyu lho Pak Tompel. Biasanya tak gawe men pengen untuk Pak Siti. Wah, dasar Mbah Cangga. Bandung Selatan.
ke Piye iki? Ora gelem. Mata airmu dari Solo Lereng gunung seribu Air mengalir sampai jauh Akhirnya ke laut itu perahu Wonten pamundutan lelagon, Mbak Feni, Pak Tompel, menika saking sinten? Mas Atok tadi. Oh iya, lagunya apa? Gantine kasmaran. Oh ya, nggih. Nika matur sembah nuwun Mas Anto wis diparingi jajan. Ya susu. Roto sak paguyupan Mas matur sembah Roto, Mas. nuwun, nggih. Tak uncalon-calke memburi mau. Ning ngeten Mas Jarot. Pripun? Gandeng saking Mas Antok wut gitahe Mbak Feni to. Saiki kanca-kanca meneng Mas Feni. Roket tak naira. Ora. Ya, Ora, Tine. rakyat ngomong aku ora. Kowe iki gurtekno ora tak nai gek kowe iri. Ora. Wis. Ya wis. Ngono kuwi keputusane. Nganggo keplokan tok wae. Keputusan Feni tidak bisa diganggu gugat. Yo, kalah kowe Pak Tompel. Theo ngomong aku ora dinehi, Mas Bengkok Ferry yo di ya ora. TF. Theo ora, Mas Ferry ora, playere ya ora. Kok di TF yo pen yo aman. Berarti ki Ora penabuhe toh, Pak. penabuhe meneng. Sik to. Sing nyanyi Pak Tompel to. Pak, nek dijajake ngene iki poyo gek kon bagi. Niat gumoh, Pak. Semene diturah wong sak paguyupan gumoh. Apa ya doyan susu ngene iki? Susu mene iki dikon nyedoti wong Mas. kabeh gumoh. Pitakone apa doyan susu kaya ngene iki lho. Iki halal kan Iki senengan sing halal. haram-haram. Iki mereke dhewe wis ana MUI-ne. Ora kaya kuwi gambare leak Bali. Kuwi MBG to, Mas. MBG Mas Bahlil ganteng. Moh gah. Lagunya langsung kasmaran aja dikasih. Ya. Pak Tompel harus ikut loh. Kasmaran harus ikut. Sing penting bayaran aku tekan iki melu. Iya. Lah kowe iki jare dicak mergane bayaran mau. Kasmaran rabies Yen ora ya. bayaran ya ora tekan kene to. Lah iya makane kuwi. Monggo. Ayo Mas Anto. Mas Anto nih kamu nih. Oh iya. Loh, yang pakai topi dibalik iki lho. Asal. Yo yo. Oh ya. Woi. Opo aku iki kasmaran ora doyan banget opo maneh dolan mung pengen ketemu dirimu seorang Jong ayu tambah nono rasa Yo yo yo. kangenku
tali tresno aku ra nyono aku ra kira saiki kowe banget gawe aku nelongso oh aso Melaso putra putrimu aku wong ora guna napa turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa ye tepuk tangan Mas Santo menika pun medile megat tresno ya Mas sampun katur Peni ayo pen timbangannya turun Muak aku rat. oh alah Turu we tompel kira. yo wes yuk kindi sing arep ditarik iki Yo, kene. aku kelebon monggo dulur ingkang ngersakaken mantu elek-elekan menika wonten kalih mbok menawi keluarga mriki betahaken mantu elek-elekan menika sampun ready kalih wonten jaler wonten putri semoga pun pilih salai sapa kondur nggih ready wonten tiga bebile wonten ingkang ngersakaken mantu elek-elekan iki elek kabeh ayo sapa sing arep kondur iya joget ya oi Gusti ndak malah petian. Aduh Rama, ibu ngapuranen aku, yen ono salah lan luputku, karo bangsani yen aku duweni dosa nganti saiki isih ora
sembah nuwun. Pak Pawang, Pak Pawang, Pak Pawang. Yuk, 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 awas, awas. Yuk, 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 yuk. Kondur. Kondur. Monggo yange pun totaken. Gus talah. Sing melu DPM kuncine siji penari. Apa? Ora oleh jomblo. Nek penyanyi? Bebas. Nyatane ya jomblo terus. Gusti. Tuwean anti jomblo. Ya karepe liyane tukake susu aku ora kok. Kan benten, Pak. Beda. Jenengan. Kita itu berbeda. Ya, oi. Yes. Request Mas Jarot karo Mbak Penny kon jadi. Ora sak gawe-gawe. Ya. Requestnya lebu lho 100.000. Manis, manis, ngedikanmu. Nanging uga lamise atimu. Ora kira tega sliramu. Tinggal janji lan prasetyo. Pungkasane meleku ing sakmangke aja ngati gawe cumane ngati gawe gelane ati tumrap liyane. Yuk, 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 yuk. Oh. Yuk, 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 yuk. Woi. Oh ya. Penny, saya kudu ditambahin Penny. Tambah nih, cepat. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Ya, oi. Ya, yuk, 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 yuk. Nek Pak Tompel ra dicuwuk. Dah. Ruqyah, di Ruqyah. Tidak bereaksi apa-apa. Lila nono pamit oleh mesti pulang.
mabon jroning ati ninggal dikon mong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi kawula sak derepok kelapai Henny Puspita Penak ya mas. ora penok Emon, Emon, bejong diko yang